الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم افتح لي أبواب رحمتك وانشر علي حكمتك ربي زدني علما وارزقني فهما ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم نور قلبي بنور هدايتك. اللهم نور قلبي كما نورت الشمس. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dalilu walal ma'alifu rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumi fid darini amin ya rabbal alamin. Wa dalilu jawazi tawasuli utawi dalil wenange tawasul bi ghairihi kelawan liyane Kanjeng Nabi aidan halimalih iku ma barang silaima dukira kang den tutur apa ma ditutur fil ajwibatil makiyati dalam kitab al-ajwibatil makiyah naqlan alinukila an min haji sa'adati saking kitab min haji sa'adah. Kala ngendika sapa rawi sing meriwayatkan hadis. Kala ngendika sapa an-nabi sapa nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikane tawassalu bi wa bi ahli baiti ila Allah. Tawassalu padha tawassul sira kabeh bi kelawan ingsun wa bi ahli baiti lan kelawan ahli keluarga ingsun. Tawassul ila Allah maring Gusti Allah. Padha tawassul sira kabeh marang ingsun lan kelawan ingsun lan kelawan ahli dalam ingsun keluarga ingsun datang Allah. Fa inahu mongko temen setuhune kelakuan iku la yuraddu raden tolak sapa mutawassilun wong kang tawassul bi kelawan ingsun wa bi ahli baiti lan kelawan ahli dalam ingsun tawasul ila Allahi maring Gusti Allah. Dawuh Nabi ini tentang tawasul, bertawasullah kalian denganku dan dengan keluargaku. Dengan keluargaku niku ahli baitnya Rasulullah. Berarti ini sebuah dalil bahwa boleh kita tawasul dengan selain Nabi. Ya tadi Kanjeng Nabi ndawi bertawasul dengan ahli baitnya Rasulullah. Berarti ahli bait Rasulullah kan betul Nabi. Innahu la yuraddu mutawassilun, karena sungguh tidak akan ditolak orang yang tawasul kepadaku dan kepada ahli baiti untuk permintaan kepada Allah Ta'ala. Wa naqala lan ngendika sapa Ibnu Jama'ah Imam Ibnu Jama'ah fi kitabih dalam kitab Ibnu Jama'ah Unsil Muhadharati, ya kitab Unsil Muhadharah an Ali bin Maimunin saking Ali bin Maimun. Kala ngendika sapa Ali bin Maimun sami itu mireng sapa ingsun Syafi'i Imam Syafi'i radhiyallahu anhu yaqulu ale ngendika sapa Imam Syafi'i inni la atabarraku bi Abi Hanifata wa aji'u ila qabrihi fi kulli yaumin zairan fa idza uridat li hajatun salaitu rakaatain. Ini teman setune ingsun iku la atabaroku yektine ngalap barokah ingsun ngalap barokah bi Abi Hanifata kelawan Imam Abi Hanifah. Imam Abu Hanifah gurune Imam Syafi'i.
ngala barokah wa aji ulan nekani sapa ingsun ila qabrihi maring kuburane Imam Abi Hanifah fi kulli yaumin dalam saben-saben dina zairan hale wong kang ziarah fa idza uridat mongko dalam nalikane den pintoake dipintoake niku dihadapkan li kedue ingsun apa hajatun kebutuhan jawab syarat ida sholaitu mongko salat sapa ingsun rakaataini lawan rong rakaat wajitu lan teka sapa ingsun wa sa'altu lan nyuwun sapa ingsun Allah ing Gusti Allah nyuwun al hajata ing hajat kebutuhan indahu ing dalem sandingi qabri Abi Hanifah pamatab utu mongko ora adoh ngani saking pamatab utu mongko ora adoh apa hajat ani saking ingsun hatta tuqdo sehingga den tekani apa hajat. Nah niki secara jelas ya omno wong sing apa secara jelas meneh tentang tawasul Imam Syafi'i ngalap barokah Imam Syafi'i datang Abi Hanifah inilah atabarraku bi Abi Hanifah sungguh saya mengambil barokah dari Imam Abi Hanifah wa aji'u ila qabrihi fi kulli yaumin zairan setiap hari saya mendatangi kubur Imam Abi Hanifah menziarahi kubur beliau fa idza uridat li hajatun sholaitu rakaataini ketika saya dihadapkan dengan satu kebutuhan hajat maka saya sholat 2 rakaat sholat hajat kemudian saya datangi kuburan Imam Abi Hanifah wa sa'atullaha al-hajah kemudian saya meminta hajat kepada Allah disanding di samping makam beliau Imam Abi Hanifah. Fama tabudu'ani hatta tuqdu. Setelah itu maka tidak lama hajat saya akan terkabul. Niki tawasule Imam Syafi'i dengan Imam Abi Hanifah dengan cara berziarah ke makam beliau, kemudian sebelumnya melakukan sholat 2 rakaat, berziarah, meminta hajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di samping makam Abi Hanifah. Faqala ketika sahabat Ibnu Hajar, Imam Ibnu Hajar bil khairatil hisan dalam kitab Al Khairatil Hisan kanal Imam Syafi'i ayyama huwa bi Baghdad yatawassalu bil Imam Abi Hanifah kana ono sapa imamu Imam Asy-Syafi'i ayyama huwa ing dalam pira-pira dinane utawi Imam Syafi'i ku bi Baghdad ing dalam negara Baghdad ana iku kanal imam ana iku ya tawassul sapa Imam Syafi'i bil Imam Abi Hanifah kelawan Imam Abi Hanifah yaji'u ngrawuhi hale ngrawuhi sapa Imam Abi Hanifah ila dhorihi maring pesariane Imam Abi Hanifah wa yusallimu mongko uluk salam sapa Imam Syafi'i alaihi ngatas Imam Abi Hanifah wa yatawassalu
Lan tawasul sapa Imam Syafi'i ila Allah taala maring Gusti Allah taala bi kelawan Imam Abi Hanifah fi qada'i hajatihi dalam nekani hajati Imam Abi Hanifah intaha tutup. Apa ngendikane Ibnu Hajar. Imam Ibnu Hajar dalam kitabnya Al-Khuratil Hisan menyebutkan kisah bahwa Imam Syafi'i pada hari-hari saat beliau tinggal di Baghdad, beliau melakukan tawasul dengan Imam Abi Hanifah dengan cara datang ke kuburan beliau, kemudian memberi salam kepada beliau, lalu bertawasul meminta kepada Allah Ta'ala untuk mengabulkan hajat Imam Syafi'i. Diriwayatkan lain kisahnya Imam Syafi'i malah ngendika tentang bab ziarah. Imam Syafi'i ngendika dengan kitab namine Dalilul Falihin. Wa yustahabbu ay yuqra'a indahu syai'un minal Qur'an. Wa yustahabbu ay yuqra'a indahu syai'un minal Qur'an, disunahkan di samping kubur untuk membaca sesuatu dari Al-Qur'an. Berarti tahlilan itu membaca sesuatu dari Al-Qur'an. Membaca Yasin, membaca surat-surat pendek yang ada di dalam tahlilan itu berarti membaca syai'un minal Qur'an. Wa in khatamul Qur'ana kullahu kana hasanan. Seandainya menghatamkan membaca Al-Qur'an sampai hatam kana hasanan, maka lebih baik. Ngoten niku dawuh Imam Syafi'i. Maka dengan ini jelas sekali bahwa kalau ada orang mengatakan Imam Syafi'i berpendapat bahwa bacaan Al-Quran tidak sampai kepada orang yang telah meninggal dunia, salah. Secara jelas ini disebut lagi kanjeng Imam Syafi'i ngendika malah kon maca Quran nang kuburan kok. Kemudian secara mutawatir dikisahkan anna Syafi'i zara Laits bin Sa'ad. Imam Syafi'i menziarahi Al-Laits bin Sa'ad, gurunya Al-Laits bin Sa'ad. Kemudian wasna khairan wa asna khairan, terus ngalem kali Imam Al-Laits iki wa qara'a indahu khatmatan. Kemudian Imam Syafi'i membaca Al-Qur'an sampai khatam. Iki tinggal sandingi kuburanipun Imam Al-Laits bin Sa'ad. Bahkan ketika maqala arju ayyaduma, saya berharap aktivitas seperti ini akan berlanjut, akan istiqomah. Bahkan al-amru kadzalik, kenyataannya apa yang menjadi harapan Imam Syafi'i untuk berlanjut selalu menghatamkan Al-Quran di makam samping makamnya Imam Al-Laits bin Sa'ad itu benar-benar terwujud. Jadi Imam Syafi'i biasa ngatamakan Quran nang syariat. Wa yatawassalu lan tawassul sapa Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal bi Imamina Syafi'i kelawan Imam Syafi'i, imam kita Syafi'i, Imam Syafi'i. Imam Ahmad bin Hambal nggih tawassul dengan Imam Syafi'i. Wa ukhbira lan den kabarake apa ana halal maghribi teman sedhe ahli maghrib. Iku idza kanat nalikane ana niku lahum ketua alil maghrib apa hajatun kebutuhan. Ya tawassaluna mongko padha tawassul sapa ahli maghrib ila Allahi maring Gusti Allah bil imami Malikin kelawan Imam Malik, orang-orang ahli maghrib.
maghribi napa pundi maghrib niku dikatakan kanat lahum hajatun, ketika mereka mempunyai hajat pada Allah iki padha tawasul dhateng Gusti Allah menggunakan Imam Malik. Jadi imam yang digunakan untuk tawasul iku Imam Malik. Walam yungkirhu al-Imam Syafi'i, walam yungkirhu lan orang ingkari ing tawasul sapa Imam Syafi'i. Imam Syafi'i bal saddaqahum, balik benerake ing ahli maghribi sapa Imam Syafi'i ing ahli maghribi fihi ing dalam tawasul. Imam Syafi'i tidak mengingkari adanya tawasul, kemudian bahkan Imam Syafi'i membenarkan mereka yang melakukan tawasul itu dibenarkan oleh Imam Syafi'i. Faqala ketika sahabat Abul Hasan al-Imam Abul Hasan Asy'adili qaddasallahu ruhah, qaddasa muga bersihake sapa Allah Gusti Allah ruhahu ing ruhi Imam Abul Hasan. Ketika Imam Abul Hasan mangkanat lahu ilallahi hajah, manut sapane wong ku kanat ana iku lahu kutiman ilallahi maring Gusti Allah apa hajatun kebutuhan, wa aradalan ngarepake sapa man qada aha ing nekani hajat fal yatawassal monggo becik tawasul sapa man ilallahi taala maring Gusti Allah taala. Tawasul bil Imam Al-Ghazali kelawan Imam Al-Ghazali rahimahullah. Barang siapa mempunyai hajat kepada Allah taala dan orang tersebut menghendaki hajatnya terkabul, maka tawasullah kepada Allah taala dengan Imam Al-Ghazali. Jadi Imam Syadili dawi supaya tawasul dengan Imam Ghazali. Imam kurune riyen Imam Ghazali. Bahkan sing memimpikan tentang Imam Ghazali itu Imam Abu Hasan Asy'adili. Jadi ngimpi Imam Syadili niku ngimpi Kanjeng Nabi, pertemuan Kanjeng Nabi kalih Nabi Musa. Itu yang memimpikan Imam Syadili. Pertemuan Nabi kali Nabi Musa protes datang Kanjeng Nabi gitu tentang pernyataan Nabi Muhammad SAW, ulama ummati ka anbiya'i Bani Israil. Ulamaku itu bagikan nabi-nabi Bani Israel. Selaku ketua Nabi Bani Israel, Nabi Musa merasa tersinggung. Wah ini nistaan iki, pelecehan iki. Ono ulama bukan nabi kok disejajarkan disamakan dengan nabi, ini pelecehan. Nabi Musa mboten trimo. Terus Kanjeng Nabi supados membuktikan ucapan Rasulullah, ulama ummati ka anbiya'i Bani Israil, ulama umatku itu bagikan nabi pada zaman Bani Israil, itu ditakoni buktine yang Nabi Musa. Lajeng Kanjeng Nabi nimbali dateng ulamaipun asma Imam Ghazali. Terus Imam Ghazali dihadapaken dengan menghadap Nabi Musa alaihissalam. Pun niki perwakilan ulama kula panjenengan ngendikani kiambak. Ngendikan kiambak. Terus Nabi Musa ngendika ndangu, sampean sapa? Sapa jeneng sampean? Imam Ghazali jawab, kula Muhammad. Bapak kula nggih Muhammad, mbah kula nggih Muhammad. Muhammad bin Muhammad. Al-Ghazali. Nabi Musa duka. Aku ra takon sapa bapakmu.
apa meneh mbahmu barang. Aku mung takon sapa sira jenengi. Rasa ngomong bapak barang, mbah barang saking-saking supen. Ini apunten napa jenengan niku riyen nggih boten nate nglampahi napa? Kapan? Riyen niku sek didangu kali Gusti Allah. Wa ma tilka biyaminika ya Musa. Ya Musa, nang tangan tengenmu iku apa? Nabi Musa banyak tongkat niku. Didangu kali Gusti Allah, wa ma tilka biyaminika ya Musa. Sing teng tangan tengen kuwi apa Musa? Jadi kan jawab pripun coba? Tak jawab ya asai atawakka'u 'alaiha wa husyu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra. Ya asai iki tekenku, pentungku. Iki tekan kula Gusti. Teng pundi-pundi kula nggih ginakaken pentung niki. Atawakka'u 'alaiha wa husyu biha ala ghanami kula nek angin wedhus nek ngarit nggih beto pentung niki. Waliya fiha ma'aribu ukhra pun hajat napa mawon kebutuhan napa niki kula beto. Napa niku ora kedawan? Napa niku ora kedawan? Kan cekap dijawab niki pentung kula. Kok mang niki pentung kula teng Tegal nganggo niki, teng sawah yo nggawa niki, angon wedhus nggawa niki, ngarit nggawa niki, ning pasar nggawa niki. Napa niku ora kedawan? Iku beda ngoten Nabi Musa. Bedane teng pundi? Pancen nek kuwi sengaja tak dawak-dawakake mumpung aku iso matur karo Gusti Allah. Nek mung tak jawab iki tekan kula ngoten lak yo ping sedilu. Nggih sami mawon, kula matur kali panjenengan niku nggih sengaja tak dawak-dawakake. Nek kula mung matur nami kula Muhammad lak sedilu. Kula nami kula Muhammad, bapak kula nggih Muhammad. Mbah kula nggih Muhammad niku men suwi wong kula niku mboten sinten-sinten, nabi ya dudu mumpung saged matur kalih nabi. Nabi Musa wis nggih pun kula taslim. Niku sing ngimpi wonten ilang niku ngimpi, tapi qila niku wonten kedadosan kisah tenggen pas peristiwa Isra Mi'raj. Tapi wonten sing ngendikaaken niku ngimpinipun Imam Syadili ngimpiaken Imam Ghazali. Mula Imam Syadili niki dawuh, wong duwe hajat butuh napa wae tawasul karo Imam Ghazali. Waqala ketika sapa Imam Abdul Hasan Asy-Syadili. Waqala ketika sapa Imam Ghazali rahimahullah wa nafa'ana. Lan mugi manfaati ing kita. Sapa Allah kita biulumi kelawan ilmu milik Imam Ghazali man yutawassalu wa yutabaraku fi hayatihi wa yutawassalu wa yutabaraku bihi ba'da mautih. Manut sapane wong iku yutawassalu den tawasuli sapa man wa yutabaraku lan den berkah sapa man fi hayatihi dalam uripe man yutawassalu jawi syarat man yutawassalu mongko kena den gawe tawasul sapa man mayuta barokulan kena den ala barokah sapa bihiman ba'da mauti dalam sawise sedune man. Sapa wong sing ketika hidupnya bisa digunakan untuk tawasul, untuk tabaruk, maka setelah meninggal dunia pun orang tersebut juga bisa digunakan wasilah untuk tabaruk, untuk tawasul. Setelah situ. Jadi ora ana bedane. Sebelum situ atau setelah situ sami. Wa dzikra lan tutur anil arifi billah aqud bir dairah Asy-Syaikh Abdul Wahhab Asy'arani. Syekh Abdul Wahhab Asy'arani radhiyallahu anhu. Apa sing ditutur ana ba'da masyaikhihi. Temen setune sebagian pira-pira gurune Imam Syekh Abdul Wahhab. Iku yakunu ngendika sapa ba'di masyaikhi
Inna Allah Ta'ala teman sedaya Allah Ta'ala iku yuwakilu masrahake sapa Allah bikabri kuli waliyin kelawan kuburane saben-saben wali, masrahake malakan ing malaikat yaqdi kang nekani sapa malakan hawa ijaman ing pira-pira kebutuhane wong, tawasala kang tawasul sapa man bihim kelawan ahli kubur, kullu waliyin iku lawan kulli waliyin kama waqa'a kaya oleh tumiba kama kaya ketara waqa'a akan tumiba apa dalika mengkono-mengkono ma lil imami kedua Imam Syafi'i wa sayyidati lan sayyidah Nafisah wa sayyid Ahmad Al-Badawi dan Sayyid Ahmad Al-Badawi. Paling ketiga akan Syekh Abdul Wahab Asy'arani akan pilih Allah Ta'ala niki mewakilkan malaikat untuk menunggui makam para wali. Kemudian tugas malaikat itu menghadirkan hajatnya orang yang tawasul menggunakan para wali-wali tersebut. Seperti halnya yang terjadi pada Imam Syafi'i, Sayyidah Nafisah, Sayyid Ahmad Al-Badawi radhiyallahu anhum ajmain. Wa rawalan riwayatake sapa Ibnu Sunni, Imam Ibnu Sunni, Amni Ibnu Mas'udin sang Imam Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala ndika sapa Ibnu Mas'ud qala ndika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idan falatat tabatu ahadikum bi ardi falatin, idan falatat narika ucul, narikane ucul berat utawa mecul apa tabatu ahadikum kewan kendaraane salah siji nira kabeh bi ardi falatin kelawan bumi alasan, bumi alas fal yunati monggo becik ngundango sapa ahad ibadallah ihbisu, ibadallahi wali-waline Gusti Allah ihbisu ngekero sapa sira kabeh. Fa inna lillahi mongko iku tetep kedue Allah ibadan ana pira-pira wali yujibunahu kang padha nuruti sapa ibadan ing ahad. Wa idza adalla lan dalam nalikane kelangan sapa ahad sayan ing suci-wici wa arada lan ngarepake sapa ahad aunan ing pitulungan faliyaqul mongko becik ngucap sapa ahad ya ibadallah aghithuni ya ibadallah pira-pira kawulane Allah aghithuni padha nulungono sira kabeh ing ingsun aghithuni padha nulungono sapa ing sira kabeh ing ingsun rawahu Tabarani. Kanjeng Nabi ngendika nalika ana wong numpak jaran terus nang alas jarane mecul niku nek kepengin jarane bali pun ngundang ibadallah ahbisu ya ibadallah ihbisu ibadallah ihbisu kawula-kawulane Allah ihbisu padha ngekero sira to nyekelo sira kabeh dikatakan Allah kagungan kawula-kawulane Allah para wali-waline Gusti Allah sing bakal nuhoni nalika diundang ngoten niku ya ibadallah ihbisu
menapa nalika kelangan sesuatu lajeng kepengin oleh pitulung faliyaqul ya ibadallah aghithuni iki ugi bisa dadi dalil ana mujahadah wali kutub mujahadah wali kutub kanthi cara madhep dhateng wali kutub sing nang lor wali kutub sing nang kulon wali kutub sing nang kulon, wali kutub sing nang kidul, wali kutub sing nang wetan, sing nang lor, sing nang dhuwur, sing nang bumi, sing muter jagat. Niku sami kalimatipun aghithni ngangge istighosah aghithni. Kangge uluk salam riyin. Assalamualaikum ya jami'a auliyaillah sinten ana ruqaba ana nujaba ana aqtab khaus bijalillah apa ngaran niku nggone dewi-dewi anggone terus burine niku selain assalamualaikum niku aghithni nyuwun ditulungi. Iki dalile wali kutub. Mujahadah wali kutub. Ora salat iku mujahadah madhep ngulon, madhep ngidul, madhep ngetan, madhep ngalor, madhep munggah, madhep medun. Iku wong ora ngerti ndarani salat nate di Ansor itu pas enten acara ngoten terus nang pesisir nang Purworejo. Nah, terus pas nang pesisir itu nang pinggir laut itu ada mujahadah wali kutub. Nah, wong sing ora ngerti nek saka kaduan kok salat madhep ngulon, madhep ngidul, madhep ngetan, madhep ngalor, madhep munggah, madhep medun, salat apa kae ngono. Iku ora salat mujahadah. Katrok ngerti. Mujahadah karo salat. Ora ana rukuk sujud bareng. Fa fi hadzal madhkuri mongko iku ing dalem ikilah kang wis den tutur dalilun. Utawi dalil dohirun kang pertelo fi jawazi tawasuli ing dalem ala jawazi tawasul ing atase wenangi tempat tawasul bil auliya iklan pira-pira wali wasolihin lan pira-pira wong saleh. Aitsu kana ing dalem sekirane ana sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yafalu niddaake sapa Kanjeng Nabi dari kae mengkono-mengkono tawasul binafsihi kelawan awak dhewe Kanjeng Nabi wa ya'muru lan perintah sapa Kanjeng Nabi bihi kelawan tawasul perintah ashabahu yang biro-biro sahabate Kanjeng Nabi. Nabi nggih tawasul, Nabi nggih memerintahkan para sahabat untuk bertawasul. Faqala lan tiga sapa al-arifu billah. Al-arif billah al-habib Abdullah bin Alawi al-Haddad. Al-Habib Abdullah bin Alawi al-Haddad iki sing kagungan kitab Risalatul Mu'awanah. Dan kitab-kitab kathah sanesipun tentang tasawuf, tentang hati. Radhiyallahu anhu wa nafa'ana lan mugi manfaati sapa Allah kita bi ulumi kelani ilmune Abdullah Al Habib Abdullah bin Alawi Al Haddad. Amin. Mugi nyembadani Tuhan. Ing penyuwun kula. Ngendikane yang bagi prayoga li zairi kedue wong kang ziarah ida ziarah nalikane ziarah sapa zair ziarah kubur sholihina ing kuburane pira-pira wong saleh. Apa sing prayoga ayat ma'ina yento tenang sapa zair indah ing dalam sandinge sholihin wa yastakthir lan yento ngakeh-kehake sapa zair minal istighfari saking istighfar wa du'a ilan dungaake lahu maring as-sholihin
wa tarahumilan ndongaaken welas alaihi mengatasi sholihin wa yaqra'ulan maca sapa zair ma ing barang sira tayasara kang gampang apa menawi Al-Qur'ani saking Al-Qur'an wa yudilan hadiahake sapa zair tawabahu ing ganjarane qiraah ganjarane ma lahum ilaihim maring sholihin fal yukthir mongko becik ngekeh-kehake sapa zair min doa saking donga indaha ing dalam sandinge makbarah faina minhum mongko temen setune iku setengah saking sholihin manute wong yakunu kang ana apa doa donga inda qabrihi dalam sandingi kuburane man ya iku mustajaban ana iku mustajaban den sembadani maka juribalan teman-teman den jajal apa dalika mengkono-mengkono doaun mustajab hatta anna ahla Baghdad sehingga teman setune ahli Baghdad iku yusamuna padha jenengi sapa ahli Baghdad qabra Sayyidil Imam Musa Al-Kadzim ing kuburane As-Sayyid Al-Imam Musa Al-Kadzim bin Al-Imam Ja'far As-Shadiq jenengi atriyaqal mujarraba ing jeneng tiryaqal mujarrab obat kang mandi kuburane Sayyid Al-Imam Musa Al-Kadzim bin Abi Imam Al-Ja'far As-Shadiq niku wong Baghdad ngarani at-tiryaqal mujarrab obat sing manjur iku sariyane Imam Musa Al-Kadzim ngoten ngantian sarian disebut dengan obat sing manjur mujarab. Kesini sowan rono tawasul nang kono mesti paringi manjur. Al-istijabati doa ta'awati tegese krana oleh den sembadan ini pira-pira donga. Wanggi syafil muhimatilan kebukae pira-pira perkara kang nusahake wa kadzalika qabru ma'rufil kurhi kaya mengkono-mengkono kuburane Al-Imam Musa Al-Kadzim qabru ma'ruf al-kurhi utawi kuburane ma'ruf al-kurhi wonten sing maca al-karhi al-kurhi yusama den jenenge apa qabru bidzalika kalan mengkono tiryaqal mujarrab wa huwa atriyaqal mujarrab wa huwa tawi al-imam iku bi Baghdad ana ing Baghdad Imam Ma'ruf al-Qurhi iku bi Baghdad ing dalam Baghdad aidan halimali wa katsiran malan akeh banget li ahli Jawa ta kedue ahli Jawa ya wong Mesir biyen nek ngece kare wong Jawa iku mergo kupluke ireng bakor Jawa. Bakorke sapi Jawa. Nah, iki wong Jawa. Wonten kisah ketika berkunjung teng Imam Nawawi, Mbah Nawawi Banten berkunjung teng Mesir kemudian diece ngoten niku teng satu masjid pasang ngoten diece kalih wong Mesir bakor Jawa. Ngerti ke? Sapi Jawa. Ngono. Mbah Nawawi iku kupluke diencengake ngoten. Masjid iku melu menceng, melu miring, kupluke diringake, masjidé melu miring. Dijejegake jejeg meneh. Iku kisah wonten sing nyritake ngoten karomah Mbah Nawawi Banten. Kupluk diencengake kok masjid melu menceng kok ya. Ahli Jawa minal muslimina saking pira-pira Islam alladzina yo muslimin yakunu kang ana apa doauhum dungane muslimin inda qabri ba'dil auliya ing dalem sandinge kuburane sebagiane para wali
alladzi ya qabri tufina kang den sareake sapa ba'di auliya bi Jawata ing dalam tanah Jawa iku mustajaban ana iku mustajaban den sembadani. Demikian pula banyak kubur-kubur di tanah Jawa ini, kuburan sebagian para wali-wali Allah eh, yang ketika berdoa di makam tersebut, kuburan tersebut, doa kita akan dijabah oleh Allah. Allahu ala kulli syai'in qadir. Allahumma qadir Gusti Allah ala kulli syai'in ing atase saben-saben wiji-wiji ku qadirun dat kang kuwasa. Wa fi hadzal qadri lan iku ing dalem ikilah kira-kira kifayatun utawi kecukupan. Di hadzal qadri kifayatun iku cara bahasane gambir ya cukup sekian. Wis cukup sekian kan cukup. Wis cukup gawe dalil, gawe pedoman. Sudah sangat cukup bagi pedoman atau dalilnya pengikut ahli sunnah wal jamaah. Wallahu a'lam bishawab. Manfaat nambahi kuat akidah ahli sunnah wal jamaah. Kita nek ngerti dalil itu sakit jadi tambah mantap, betul-betul mengetahui kebenaran akidah dan amaliyah ahli sunnah wal jamaah. Al-Fatihah. Ini